nggonku joget yon ben oh hi oh Cacaloyon. Ayo, ayo, ayo. Awas. Yon. Apa rumah sama aku rata son joget. Dapurmu. Maksudnya iki mana ya iki lho. Ayo. Ayo, ayo. Ayon. Oh, Aku arep tak wibawane. Ora nurus kon ngadeg kon nyampluk raimu ya. Aja nesu yon, sorry yon. Mangsa aku kok. Lungguh kene. Aku ganti sing ngono. Penak dalang timbangan ning kene abot. Lah aku iso cedhek karo Mbak Lucy kok. Hanya